Sungkeming pangabekti kula konjuk Rama. Iya. Ingsun tampa pangastuti ingsun genti sira tampan inggir Sarja Kusuma. Kula tampi kula cancanging pucaking panci. Weni. Nggih, kula sampiraken pemean. Jumawah ing pangon. Duh. Putra Nalendra kok kaya ngono ki, Dal. Kek le sekolah ki nang endi? Kepengin mistura Japutra Mendak alon tata lenggahira Risang putra nata Astina katekaping pasewakan tandya tumanduk mangayun ngarsa tanana kuciwa raras sawusnya lungguh kanthi prayoga sowan kanthi tanpa tinimbalan putraku bocah bagus bocah jlenthit bocah jelunet Sarja Kusuma Lesmana Mandra Kumara padha basuki sowanmu Gir putraku kepareng matur wonten ngarsanipun Kanjeng Rama Prabu Duryudana. Menawi wonten lepat atur kula panjenengan kula paringi pangapunten. Ger lepat menika kuwalik kalih dange sinten? Boten anggenipun matur menika menawi wonten lepat atur kula nyuwun pangapunten Sami-sami. jan nggih pun nggih pun monggo dilajengke Sampeyan ki ya kurang gawean kok Diarya. wong ya ngerti cah pedhok kok ya ayo rekane iki ya dirarahke ben bener. Oh, anggen kula matur dereng leres to yang Sengkuni. Nggih kula wae ingkang kula aturaken wau. Wah, nggih. Mangke tak benerne sesuk tak latihan malih. Kali wilut. Sungkeming pangabekti kula konjuk Rama. Iya. Ingsun tampa pangastuti ingsun genti sira tampan inggir Sarja Kusuma. Kula tampi kula cancanging pucaking panci. Weni. Nggih, kula sampiraken pemean. Jumawah ing pangon. Duh. Putra Nalendra kok kaya ngono ki, Dal.
Gek le sekolah ki nang endi? Kula cancang ing puncaking weni kasampiraken pamidangan dumamau ing pangkon kok endi panci barang endi mawon. Karang kula mung sok krungu-krungu ngoten niku yang doran. Nggih, ya wis sakarepmu. Sowan tanpa tinimbalan. Nggih, kula dikandhani nek kula kon metu. Kula pun maca naskahe. Tinimbang dadak ditimbali kesuwen ngentek-entekke durasi. Ya wis ya wis apa-apa. Padha Basuki nggir sowanmu. Eyang Patih Sengkuni Widodo sowan kula. Iya. Nggir Sarja Kusuma padha Basuki. Niki Siwa Bule. Siwa Baladewa. Nggih ning sarirane rak bule. Kula niki nek matur apa wontene? Ya wis ora apa-apa. Padha Basuki sowanmu nggir, Eyang Durna. Nah, ngono kuwi bener. Wilujeng sowan kula Eyang. Kados pundi wartanipun Eyang Putri? Napa tesih asring kagem balapan? Ya wah iso ya malah mirang-mirangke wong tuwa iki. Kabare garwane Yang Durna menika jaran. Ya arep jaran ning kuwi widodari. Kok saged ta nggih. Wis ora sam rembug perkara kuwi wisin-wisin ke wong tuwa ora. Kantenan kula menika namung napa wontenipun menawi matur. Iya ning perkara sing ora kudu diaturke ya iso diaturke. Ayo sing jenengane cah bocor halus iki ya ngono kuwi to Kakang Durna. Ora ana wadi winati sing iso dijelikke. Nggih, pokoke nek kula nika apa wontene mawon.